Solah kayak kacane. Oh iya, ayo po. Bes, persiapan. Iya. Lebih dipecut popone sik, kok gamelan lagi muni. Oh, musik jelok musik. Ayo, siji, loro, telu. Solah karo kancane. Mat. Iki mikir calon sik. Spotnya jalanannya di kabeh no mas. Lebih mau muni piye? Kendang terus. Awakmu mau muni piye? Metu maksudnya jaluk kuwi ya. Solah karo kancane to. Solah ambek kancane tapi. Lah wong sing dipercaya apa nih? Carane lha ini. Lho lah iya wong bener kok. Tapi lagunya oke nek jalanange no maksudku. Oh, lagune gak nek jaranane. Ya. Oh iya, ngono lemet. Ayo Mbak Ayo ya. Ayo. Persiapan. Wis gak usah medhuk nek kono amat nek kono betul-betul bapane sik. Lagune gak enek jaranane. What? Kok pagak salah nek piye jan masukmu piye? Kendangnya muni Mas Oh, kendangnya muni. Lho kendang gong kenong gamelan. Oh, alah iya. Kendang gong kenong terus gamelan. Oh, alah iya. Kowe iki golekmu angel meng peh. Iki wis tekomu gak diundang mulai murati terne kok yo angel ram. Ayo apa? Pecut pisan ae. Sakake. Muni kabeh ngono Mas Walah muni kabeh bareng ngono to. Wong memang nek ngomong piye? Nek ngomong piye? Gak duit isi nampe sing nanggap Wiyasto ini gitu. Wah iya. Sing manyure duwite yo akeh. Oh iya, alhamdulillah. Wong urip sugih-sugih amat ya. Ya sugih-sugih adungan sehat lalu ada rezeki. Amin. Nah, mangane ditanggap lan yo dilanjutne. Lanjutne. Iki gamelane piye? Yo solah kabeh dengan nangis. Bareng kabeh. Oh iya, ayo wis ta. Ayo. Beh. Jenenge sak pancak iso dopak kapek nek slamet iki piye to iki jane. Ayo. Iji. Lagune bos, gak ngene iki. Lah sing ngomong bareng mung sapa? Maksudnya kan lagu. Sing ngomong bareng mung sapa? Aku maksudnya ini enak lagune kan gending ngono lho. Oh, dikai langgam gending. No, ben kita wajeng lho. Oh iya. Lagune apa to? Lagune apa? Wis sembarange. Manut sapa? Manut Mbak iki lho. Mbak sapa iki? Mbak sapa ya? Lali aku. Iya wes ya. Soal musik jero iki rada unjukno balapan iki lho. Lah ngono. Yo wes. Ya, tak kayak gending sing enak mati ya. Persiapan. Iya mat beh iya kosek to kosek. Sabar. Saiki pas esok mat. Saiki oh ya. Langsung aja mangklong seru imbal suara Lambi muncul cuma gelap seru imbalan suara ayo sauto tuman
Awakmu njaluk lagu ya wis tawene lagu lho ya. Wis cocok karo angen-anganmu. Awakmu golek nggon sing penak, wis nggonmu ning ndi wis terserah awakmu. Nek kono ngadeg mat kancane ngadeg ya ndodok piye to kijane. Mu bocah kok. Ah, persiapan iki lambene dibenakne sik ucul piye kok. Sempet no Mas. Ah, wis persiapan. Wis tak siarne sing tenanan. Awakmu sing wis waspada ya nek joget. Dipadane karo kancane lho, Mot. Oh gak padha dhewe. Ya. Benjing bidal gumura saking bantaraning negeri. Kang ingkang palakasma ngabro busananira. Lir Surya Wadalira. Saking sajroning tiarasa madangi jagat kok mungok anem sak pucak-pucuk ing bukir marang babatan semirat kana sorotin surya mega kelawan gunung aturaken dumateng para kadang budaya kakung dalah putri ingkang tansah bagya mulya menika nggambaraken dening para kadang putra prajurit saking Bantarangin ingkang rikala semanten wonten arah-arahan saking Gunung Bantarangin kang jumudhul wonten ing Kutha Raja Kediri ingkang kedherek dening prajurit 144 cacahipun ingkang dipun pandhigani dening Prabu Rajaklana Sewandana kabegal dening Prabu Celeng Slembi. Para mila kados setiki prahipun kita samarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mirsani ngantos titipunanipun pagelaran ing wasana para Tantama Wijaya Agung Saputra Lemaksana Magita ing baris Bayak siap Wijaya Agung Saputra. Tak lagi
berlagu hatiku. Kau menggenggamku berdamai dengan apa yang terjadi.
wengi iku nalikane aku bisa ketemu tak utapke sliramu pamit aku pamitmu bali nang kuthamu samene ati nalikane ing wingi kuwi ora ngira metes alo ing pipi dos liramu kapan bali kusumaning ati amung donga lan amung pamuji kutha Ajogja kang tansah ngancani sepine rasa ati iki stasiun tuku sing dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondromu tak tunggu kusumaning ati amung donga lan amung pamuji kutha Ajogja kang tansah ngancani sepine rasa iki stasiun tuku sing dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondromu tak tunggu oh Mas kula nuwun mas napa teng mriki yen kabaripun enten dukun sakti sinten tetamba estu bakal mari kula niki lara merga pancarapi mriki kula suke sajak-sajak edek gampang tambane kula dukun pancen sekti kondangi babakan asmara masalah sepele copi astane dek jenengan sikimu ojo kuwatir yen ditinggal lunga
Raja epek-epek sampun cerita besok bakal dirabi dukun Joko. Pripun to pripun lakati lakati Api rasane Eco tangati Katos-katose sakit kelamari Nopo dukun asmara nikoni Mas nyuwun pamit mas kula tak mulih Pripun carane boten gumanane Dino pisan dik jenengan mrene yen gelem tak rabi wala selawase Nono pripun mati Tapi rasane Eco tangati Katos-katose sakit kula mari Napa dukun asmara ndikoni iki Mas nyuwun pamit mas kula tak mulih piye Pripun carane boten kumat malih para dina pisan dik jenengan mrene yen gelem tak rabi wala selawase